enggak? Enggak, apa? Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu. Karena jodoh tuh emang enggak ada yang tahu. Sik Reneo, kowe jarak aku. Reneo. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu soalnya jodoh emang enggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sik Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Medani. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben, Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Kowe upamane Pak. dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. lah, Senin. Heeh. Senantiasa mencintai Cahyo tadi. Sel- Walau Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Langsung Rabu. Rabu, aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyo tadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Lopo? Beda nih, notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng hatiku. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong bantengi ora. Iso Malah yo. setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun preso lho. Penjenengan niku alasane nopo kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Casey niku alasane nopo, Bu? Elak lho. Lagi iki lho wayangan diringi drone saka Iran ya iki. Wong nyambut gawe wong diringi bom. Ha iya. Oh, kaya ngene nyambut gawe nek dong banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngopo? Kokono banter, kekene banter. Kono ya suarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Kayak iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas. Ora dagel ora apa-apa. Boleh, yang penting becone entek yo. Nggih, ya. Iki selamat ra to, Nduk? Selamat Mas, tenang no pikirmu. Iki selamat tenan Engko apa nek ora? wedi tak kempet kowe ndelekone kene. Oh, ya. Iki selamat tenan apa ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenang no pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora. Selamat Lah, muga-muga. iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos ndasku ora entek. Oh ya, jan Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten? Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Nggih, leres. Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia enek perang kaya ngono, wayangi tidak ada. Piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik ning jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, kartro hardro, Katurora. tentrem lan raharjo. Kabeh ayam tentrem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane. Salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasah mendeli. Ya ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lha motoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku len. Kowe pengen arep dudoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Oh kok nyambut gawe karo iki wepe pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khas gareng niku lak kira, nggih to, tangane ceko, Ya, sikile ceko. gejik. Lah kok iki nek gareng ora gejik sikile piye maksude? Aku wis mari kok, Mas.
Ngopo? Iki lho, wayang kulit sawangan iki lho. Sikile gejik iki lho. Sandal. Tangane ceko, kira. Kira. Kuwi gareng nguwahi pakem lek ngono kuwi. Ya wis aku tak gedan. Cok kelingan. Lah kok Ora, jebul Mas. lapangan nganti tekan kene gejik bareng munggah panggung ora gejik, ora ngono. Wong aku ane kono ora gejek kok masa iki usume. Lah apa? Lho bego no wisan. Waduh. Wong kandhani kok paling boten ngeten iki nggih barokah ingkang kathah nggih Mbak Elisa. Iya, Mas. Saged sowan wonten laladan Kedung Bantreng. Elok. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Bantreng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison kok iso lepen bison. Kedung ki apa? Kedung Lepen. Lepen. Bison. Pantai. Nah. Alah kok Tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen bison Mula- kedung pantai. Kabeh do apal-apal ya Nduk ya. Heeh. Neng transit nuwun sewu kula kali Mbak Elisa. Iya, Mas. Mbah Kasune ya nom-nom. Yo. Sing Mbah Wone ya nom-nom. Nom-nom. Pak RT-ne nom-nom. Nom kabeh. Aku sing ngapal gur Mbah Kasun siji, Mas. Sapa? Pak Amin. Paling Apa, Pak awal Amin? Pak Amin ki kepala dusun Sekuwung ngono kok. Kok apal sampean? Halah aku rono kuwi tenan ping 3. Gareng. Alah ya tuku kopi to, Mas. Oh, tak kira iya. Nggih. ora. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget Dung Banteng menika mboten wayangan. Nggih. Ning Leres. menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Nggih. Dengan presani sak lapangan penuh kaya ngoten niku Dung Gebek Banteng. banget tumplek-blek aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak pe nonton kuwi saking kebake tumplek-blek. Tumplek blek, Ya, tumplek blek. Ya, tumplek-blek itu sampai banyak saking banyaknya penonton. Penonton. Makanya tak dongake Mas. Ya, dongake, Mbak. Iya, Mbak. Kene dongak. Warga Mosorokot sedoyo lan sapa kemawon sing ngumpul wis ningali mel nonton pertunjukan Ringgit Wacucul dalu menika. Reng gareng. Apa? Aku krungu omongane Elisa suwi-suwi kok asam lambung to. Aku ra mau gerak asam lambung, Mas. Apa? Stresku kumat. Pak Cahyo tahu enggak? Enggak, apa? Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu karena jodoh tuh emang enggak ada yang tahu. Sik Reneo, kowe jarak aku. Reneo. Sah, ora usah ngalih Rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Ora. Aku rong Mei, Rene sik, ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye. Aku tuh enggak izin Bu. Halah ora Oh, saiki. bebas. Buka cilik ya ini santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu soalnya jodoh emang enggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makanya. Apa wae wiwit saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki yo digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, 1, 2, 3. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah, ndelok. Alah, strawberry kok. Reng gareng. Ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dina. Nggih. Cobi jajal kula ambuke Mas, cobi Mas. Nah, Nek oke. jenengan mau ambune napa? Strawberry. Strawberry jajal. Oh nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to, Son? Kok malah pesing ra ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Ah, iya. Pak Cahyoku tadi. Ayo. Ya ora mung idolane jenengan. Lah, kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Lah spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabet ke hatiku, Mas. Waduh. Wes, Sa, ayo. awakmu kuwi rasah ngono. Apa? Lek
Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bu Kesi. Ya ben, Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek malihane. Ayo. Kowe upamane dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta? Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. salah, Senin. Senantiasa mencintai Cahyoku tadi. Selasa. Ayo terus ora apa-apa. Terus. Ayo. Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu, aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyokun tadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Napa? Beda nih, notifikasi munculnya neng HP, tapi geternya neng hatiku. Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Ngopo? Berarti sing geter nek kene iki kaya atimu to? Sing geter. Ati ki neng kene kok neng kene. Iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyokun tadi ro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyoku tadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi dhek. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Ketoke kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa kentuk? Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Enggak bohong tenan. Swear. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Mbak. Sukesi Rahayu. Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora rawani kentuk, Bukesi kentuk napa mboten Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Terus apa mau terus e? Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Apa Minggu. keri dhewe? Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prai. Di saat dianjurkan pemerintah minggui prai jalan-jalan. Sa kuwi mau Senin wis. Wis. Selasa wis, Wis. Rebo wis, Wis. Kamis wis, Jumat Wis. wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Iya, Lah Sabtu terus saiki satunya. Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu, ngono lho. Dadi saiki Minggu. Minggu prei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat Tanggal ning ndi abang kowe. nekat wae. Rasa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negeste ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei napa mlebu, Bu? Ah, ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok ya. Lah ngono. Lah, Karo nggih. ndongake Mas. Doa terbaik untuk Doa, warga doa. masyarakat, Mas Gareng nggih. dulu, Mas Gareng dulu. Nggih,
niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula mbiyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Badeng sakmenika manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya selamat akhirat Allahumma Amin. karek awakmu Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa yang Aku terbaik. ya doane kaya mau kan ciri khas kene pangtun. Pangtun. Pangpung. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. golek kreweng cacahe siji Ya, masyarakat Kedong Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedong Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng ning wetan. nyangitan Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedong Banteng diparingi ketentreman. golek kreweng rupane ireng Apa tegese? wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng Aduh, ayo repot nek meteng barang bidane piye? ya ketok ndase didelepne neh Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Niki wonten Nawala. Nggih. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. nggih Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampelaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak nggih niku. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji Nggih. dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mbak Mei. Lisa. Semoga lancar semua, Nggih. Pak Yoyo. Nggih. Wis dadi haji so aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Ora Haji enak. itulah ibadah. Haji itu Lah, kan wayangan ya tetap wayangan. Iya. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin. Izin Bu aja. Izin, Bu. aja. kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek kuwi lho. Lah kan aku juga dula besti juga lah. Nggih, nggih. Iya. Lan kula anu Mbak Elisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejob kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Ha, mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dwija Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Oke. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbok Nom Bu Kesi. Ayo iki. Oke. Oh, Iki lek duet wong loro mantap lho Reng. Nggih, ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho, Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi niki muga-muga ora. Ayo. Dongakno Mas, aku ya deg-degan ini podo wae. Ya awakmu deg-degan iki Ya. kene kudu nesune mboten umum. Sini kok ya. Ayo, Asline ora. ya ngempet kok ya. Iya. Ya kok Biasane spesial engko bawane Pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu Mawar Kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Pripun? Kesi. Nggih. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oke. Sik Jadi- Bu, sik. Dalam- Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso? Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Oh, kuwi. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan Nggih. untuk berdialog kalih bintang tamu, Betul. guyon maton, nyerempet sithik, ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Wah, Ya, Ra? kaya 16 ngono tahun loh Mas Lah Kareng. iya Nggih. lumayan. Ning asline ya ngempet kok. kuwi. Hei, Ora ngompori ah Mas Kareng iki lho. Reng.
asline ya ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah, aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. nggih. Lho. Jenengan kalih Mbak Kesi. Heeh. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo lek ora tak gandeng ora tak cekel tangane. Kuwi njupuki apa-apa deh. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo Tak to. kira, Mesrane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Ning aku upama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diribet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing genti mijeti. Loh, bojo dalang kuwi wah rumangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Oh. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dhek kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho. tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha ae asine iki ora. Lek omong do ting tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya Moga-moga, moga. apa. Ayo Nggih, sing nom moga. dhisik. Ayo nggih nggih. Izin ya, kakak tertua ya. Iya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten Mbak. Jan. iki- Ditenanke apa piye? He. Napa? Tenan apa piye? Heh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Sambil siapa. Ora apa-apa lho, tenan lho. Iya Bu Kesi. Bu Lisa. Ah, mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Moga. Mingkar mingkurengang koro. Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Ayo. Istimewane teng Ponorogo nggih niki Mas Sahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu Nggih. kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Saya Nggih. sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sagadu-gadu ki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Lho, rukun to, Pak? Sik, Piye? kok sik to hubungane Taman Juru karo basa ki apa to? Monggo Taman Juru ngen binatang lho ki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengen iki gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Agarono karenan marti si Oh, oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo Mbok Nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora ya. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong bantengi ora. Iso iki. malah lho. setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun preso lho. Panjenengan niku alasane nopo kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasane nopo, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Nah, Kesi. satu Dadi engko profesi. Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi, lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten loh, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan Mbok Uwek iku kudu setuju, ya toh?
merestui ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin lho. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Makrok. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok aura aku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Ayo iki ratune Pangkur Semarangan iki. Ayo iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Hari iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe kok aja nganti kalah lho, aja Ayo, nganti kalah. ayo. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nanti kalah. Sampean kok iso ngono? Gamel aku peken. Ayo. Ning bunang tok nggih. Dodol es kalau Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Ah iya. Nalika awake dhewe rabi, rek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahyo Elisa ngono. Iya. Lek iki kan sing mereke KS ngono. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya arep muni kace. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa ditirokne Bu Kesi iki mau. Ayo. Kayak gitu. Kayak gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, oke. bisa. Masih semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Nggih. Aja karo kalah ate karo mbok wek. Nggih. Kan ya. Sik contohnya pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Padung tak supporti kaya ngono kok malah. Desa, sekali ayo, merdeka tetep coba sa. merdeka. Mepsa, ayo sa, ayo. Piye? Salim. Selamat adikku sayang. Iya. Iya. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi nopo sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke ora. Terus, yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no, yo. Sinupa sinuka
Kesi kok. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntabi. Iya. Ta melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya, enten iki. Kang tumrap ning tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yang kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo, nggih. Ya, pancen penake bareng lho, Er. Nggih, Cobi. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama agaming haji Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. serasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Nggih. Bacute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Boten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Masalah, terah yo nasib kelek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali Mbah Sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados.
pengalaman yang Terima paling indah ya kasih. iki. Jan. Nuwun, matur nuwun. Jan. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong puna diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng Nggih. manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendul, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Leres. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten niki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lho pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Nggih. Apa pedahe wong-wong arep plero-plerokan ora cukup sangka niku. Nggih. Kula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun Leres. supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Nggih. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa iya? Wah, jan. Niki nuwun Karo aku kok. negara angin. Heeh, negara angin. Tapi duka niku kula Nggih. dhewe nggih mboten ngerti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya, nggih. Saping Gunung Mbak Elisa, warga Kedung Banteng, nggih. Nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula. Pak Wah, sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh. Wahyudi ya. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Ha nggih, Dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai songko klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal mboko setunggal dipinangkani ngoten nggih. Nggih. Mas Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa Rumiyin ngersakaken Pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan ingkang mbawani? Kula lek ken bawa mboten matur, Mas. Lah napa? Wah, kula niku lek gaene kali bawa amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng gene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngaten. Aku dhewe awakku ora ngapik karo ngomongni wong liya ora wani, Mas. Wah iya nggih. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang bulanipun. Nggih.
Dandang kula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa Piji. Nggih, Pak Soni. Nggih. Yo Mbak Lia. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mreng para sasema. Hop, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnawati. Aja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. rukun Islam Nglerek Mbak Mira Kirana. Ayo. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk. Sahadate kang angka Mas Cahyo, Dalem. menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo. Sak kecamatan nggih, Mas. Nggih, menika rawuh sedaya, Mas. Oh inggih, sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Neh, sak garis engkas, Mbak. kang angka loro salat Mbak Dian. dene kang telu Sak garis melih. Ramadan nindake poso Bir kita. Ayo. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas iki terakhir Winong Nawangse. Ngedum iso pas ini wangel lho. Ayo. Nggih. Jenengake wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedum ki ora tau cecer. Lah nggih to, Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didum padha. Leres. Ya. Rukun Islam sampurna. Nggih. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Sumargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munafino. Monggo, seneng berdua. Mbak Tri Hasti yang ketiga. Yuk.
kasih Mbak Tutik, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Kepeling Mas, nggih alhamdulillah. Menika ugi anu Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kyai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Mbah Kyai Ihsan, Mbah Kyai Wahib ing sampun momong putune Brahma Kesawa. Lan sedaya kemawon para pengasuhipun nggih ngoten nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita yo nggih. Mbak Elisa, Mbak Birgita. Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara. Nggih, Nggih, nyambut gawe niku lek teng Ponorogo Mas, Podang Kuning, Gubuk Asmara pepeling ki aja ngantek lali. Nggih to, Pak? Nggih, mboten namung tenggene wayangan, rewokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Masa? Nggih, Ponorogo ki budayane niku yen gending aja ngantek nglalekne Gubuk Asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Kangge kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Padha. Lah tunggale ora. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasat kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejime rutin. Ayo. Iki kok wis Nggih. ngejim. Mangga Mas, tukung-tukung. Yo. Monggo. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling Gubuk Asmara menika klangenanipun Mbah Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, Nggih. selalu nggih. Nggih. Waktunya jam 12. buka puasa. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat ngoten. Ki wong bawa Gubuk Asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Jam dinding mania. Nah, Ya, nggih. cuman ya. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Nggih. Mbah Lurah Sono Keling juga. Kemarin Betul, kita di nggih. sana beliau Nggih. hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir. Pokoknya Ya. tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Sudah lengkap. Mbak, anu Pak Trimo. Trimo Nggih. juga penggemar wayang semua. Nggih. Alhamdulillah. Kok aja doa akrab men to karo Mbah Trimo barang. Kandhane kok. Oh, wong benditen niku jan CS Elisa lho Ngene Mas lho. niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan, Oh, nggih. Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh nggih sembah nuwun Ya. Mbah Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng daru Mas Arif Nglumer. Mas Arif baru lah. Kowe yo kanca to. ya. Kowe kanca apa ayo ayo. Kowe ana apa karo Mas Arif? kanca to. Loh, Mas Arif Nglumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu ngomen apa itu postingan TikTok saya selalu dikomen. Setiap Pak Yoyok apa setiap Birgita hadir? Ya setiap aku bareng. Iya. Alah, Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono. saking ngefane yo ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun Betul, usul Betul ugi betul mriki. Kota Madiun rada rono Nggih. ya. Arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan. Nggih. Diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kulaturaken dumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Nggih, Ngoten niku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Saksi-saksi Blitar, yang hadir merapat ngoten matur nuwun. nuwun. Nggih. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul, nggih, nggih, nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ayo wis sik Bir. Ayo, nggih. Luduk Asmara. Nyingkar nyingku
Mangmatne niku Mas Gareng. Nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. Nggih tenan kok ya. Lha to. Jan sumpapno lek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya to. Nggih glathik tunggal sak gawa. Nggih. Apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segowo iya apa? Segawa ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Awas lho, keterangannya kudu jelas lho. Yo jelas Emang WA-mu wis dilebokke WA-ku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne WA aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho cantik kabeh to Mas Gareng. Nggih. Lho, sampe jejeran rada nyedak Birgita. Nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan mau getok karo mimik to? Ah, lha. Ya tak cucupe. Ojo. Srigala. Ojo nesu ngono kuwi ayo. Nggih. Gaga. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang Iya Bir. tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Diteke lho padha. Kuku kita juga sama. Kayak gitu. yo. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabel. Gareng kok iso 6 to reng kowe? Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wah ya. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa diang. Oh. Kasar to. Layak to kuwi mau. Ya Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono iki. Dadine wis Arep ya goren. Ayo. Ya Mas Piko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho asline. Ayo. Dan Elah. tenanan lho ya. Gurin nyandi ya biasane nyuwedeg karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk Asmara. Ya, yuk.
Cakram ya, kompake kaya ngono. Ayo. Tenan Madangkarae lali ditresnani tenanan. Nggih. Glinding masuk. Gamelan kok klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane glinding. Set. Kaya kirek dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Catatan sajrone datang untuk saya berarti aku kowe dadi tenan le joget. Jan kaya Mimin Apri. Oh, Mimin Apri perbandingane. Iki wedok tenan lho iki. Wedok tenan ya. Ayo. Aprine Mbak Lisa, Mimine iki. Apa le Mbak Birgita kali. Apa? Luar biasa sanget saestu Mas nggih. Nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres.